Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul mukarramun, para rawuh sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukurillah. Kula sapanjenengan sedaya nginjil menika tansah pinaringan sehat walafiat. Mugi-mugi pertemuan kula sapanjenengan sedaya menika dadosaken pertemuan amal ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Shalawat ugi salam mugi tansah kaatur kaunjuk dumateng panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki ingkang kesupen ingkang kula mulyakaken dumateng panjenengan Al Habib Ahmad Al Haddar Salim ugi lindune. Mugi-mugi danten priyantun kala wau tansah diparingi istiqomah, sehat walafiat, sehingga perjalanan kula kali panjenengan sedaya, niat kula kali panjenengan sedaya estu dipun ridani Allah Subhanahu wa taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah sakmenika nyampe hari ke-30 pinten? 8 dalam melaksanakan mujahadah atau riyadhah 40 hari. Terus dawuh Kanjeng Nabi, sinten tiyang niku ngelakoni amal ikhlas selama 40 hari. Jatuh dasari dugi niku, napa panjenengan niku salat jamaah, napa niku maos Quran, continue. Ngerti continue niku terusan. Istiqomah niku continue, ajeg ya. Istiqomah niku ajeg. Mulane ajeg niku penting, mboten terlalu kata. Terus napa namine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Gusti Allah niku seneng kaulane niku lek ngamal setitik tapi istiqomah. Napa malih kata istiqomah. Kaya kula kali jenengan sedaya. Agak contoh mawon. Saniki lek gak dikai contoh angel ya. Nun sewu ingkang alhamdulillah ingkang saged nglaksanakaken niat poso Rejeb, mugi-mugi diparingi kekuatan zahir batin, mboten diparingi mokel ya. Biasa ini lek jeneng gak tau poso niku wis mungkin jam 09.00 ngoten sing jerit-jerit wetenge ya. Lek gak wetenge sing kepengin rokok sing ngopo lah. Mulane tiyang mujahadah niku macem-macem. Ana kalane mujahadah nyegah hawa nafsu kelawan sarana kesenengane lesan. Ana kalane napa namine nyegah hawa nafsu dengan kesenengane awak. Jadi kula kali panjenengan niku mengarahkan. Jadi mujahadah niku nafsu kula kali panjenengan niku cek terarah. Kula kali panjenengan mboten krasa dijak bareng-bareng selama 40 hari. Paling mboten niku kula kali panjenengan sedaya oleh salat 5 waktu, salat wajib. Niku diparingi saged tertib napa mboten? Diparingi tak tertib. Jadi kula kali panjenengan tertib tapi gak krasa. Lah, kula kali panjenengan niku satu kemenangan geniku mampu menundukkan hawa nafsu. Lah sing dikarepno pangeran niku ngoten. Mboten kok nafsu niku diilangi mboten. Kaya kula kali panjenengan dilatih. Dadi Rejeb niku dikengken poso sunat. Dadi Rejeb niku nggih niku termasuk wulane Gusti Allah, Sakban wulane Kanjeng Nabi, Ramadan wulane umat Kanjeng Nabi. Mulane ndek Rejeb niki kula kali panjenengan niku dilatih. Dadi Rejeb niku nandur. Terus matur ngoten Sakban niku nyiram tanduran. Ramadan panen. Artinya kula kali panjenengan sedaya lek dilatih sakniki niku poso, mboten wajib, mboten sunat. Mulane mangke tetep kula siapaken kula sedekah
sing mboten poso mboten napa-napa panjenengan dahar. Lek pun niat poso, boh beda kakanan maneh. Mulane sing tak latih iki gak tak kei kopi dhisik latihan, nggih ya. Biasa ana kopi tapi mek tak kopi lebet. Nggih ta mboten? Ah, dadi belajar. Sabar mawon nggih, tenang mawon nggih. Mugi-mugi diparingi ilmu ingkang manfaat. Dadi ngoten. Mboten napa-napa sing gak niat poso mboten napa-napa. Lek dene sing niat poso eman nggih ya. Dibatalno kenek, ya kenek gak apa-apa sembahyang wong sunat nggih ya, tapi eman latihan ya. Nggih dilatih lah. Lek gak iso napa namine 3 dina sedina ae nggih ya. Lek gak kuat poso sedina. Ngoten lho. Eco wong poso niku. Terus Kanjeng Nabi niku lisoimi farhatani. Wong poso niku kalian Gusti Allah dikei kebungaan loro, kesenangan kali. Siji bunga lek nalika buka. Wong lek poso lek kate buka kan seneng. Aduh maghrib ngoten lho. Dadi kajenge maghrib ngoten jam 5 ngoten, jam piro maghrib. Sakjane maghribe niku tetep jare. Berhubung poso ya. Mantun ngoten kliwat 10 menit. Waduh. Sik kurang piro iki ngoten. Ah liso ini farhatani. Dadi wong poso dari Kanjeng Nabi dikai bungan. Terus sing nomor loro, besok kula kali panjenengan sedaya. Mugi-mugi estu-estu amal kula dipun trami. Itu yang kedua, diberi kesenangan bertemu dengan Gusti Allah, Sang Pencipta. Itu tidak ada nikmat di atas segala nikmat, yaitu ketemu Sang Pencipta. Niku ketemu kalian Gusti Allah. Kate gak seneng ya apa? Wong Gusti Allah sing gawe engkei nikmat. Ngoten lho. Swarga iku isone ana nikmat sebab sing gawe Gusti Allah. Ya apa sih contone seneng teman sampean saniki nggih. Nalika seneng mbek arek wedok, omahe gedhe. Seneng omahe gedhe apik. Tapi bareng teng mriku, ta masih gak omahe apik lah, kadung seneng arek wedok sing arek lanang. Niku misale enten ndek mriku niku katene mara semayanan terus matur ngoten kait ketok sandale. Seneng napa mboten? Oh ono, sandale ono. Bareng menjero, gak kepethuk, bingung napa mboten? Nggih napa mboten? Niku cek napa namine? Cek masuk teng akal, cek masuk ngono ta. Niku kula kali panjenengan padha menungsane mawon kaya ngono. Lek nalika kasmaran seneng yang arek, mari ngono bareng mara ketok sandale, ketok omahe. Iku wis omahe iku. Sing tau ngalami seneng ngoten nggih. Kabeh ngalami ngoten napa mboten? Ngalami ngoten lho. Dadi waduh ana berarti iki, areke ana. Ngoten. Bareng menjero gak ana, tas metu. Aduh. Kecewa napa mboten? Kecewa. Ternyata kita ingin ketemu orang yang dicintai. Pun kula wangsuli malih para rawuh. Dadi kula kali panjenengan sedaya, ini tidak terasa mujahadah, menundukkan, riyadhah, ngelatih hawa nafsu. Sing kaya ngeten iki nafsu supaya taat nyanggene Gusti Allah. Dan pangeran niku napa namine paling seneng teng kaulane niku ngelakoni ibadah sing titik tapi kontinu niku istiqomah. Jenengan sakniki ngeten. Tak kei contoh mawon. Sakniki sampean dikei rezeki sak M. Mari ngono gak tahu oleh blas sampai pilihan pundi. Pilih pundi sing terusan bendino tapi lancar gak akeh-akeh mburung 100.000, mbuh 300.000. Pilih sing lumintu napa pilih sing saknalika niku? Sing lumintu. Kaya rezeki nggih ngoten. Mulane istiqomah niku amal sing paling diremeni Gusti Allah sampai didhawuhaken al istiqomah khairun min alfi karomah. Jadi istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karomah pun. Jadi ngoten. Mulane kula kali panjenengan kudu syukur Gusti Allah nakdirno sing kaya ngene tidak terasa. Sudah sampai 38 hari, tapi kula kali panjenengan dilatih untuk riyadhah. Mugi-mugi
medal saking 40 hari kula kali panjenengan iki napa sing didhawuhaken Kanjeng Nabi ya nabiul hikmah selama 40 hari itu melakukan apa dengan ikhlas niku Gusti Allah niku bakal nyukulno hikmah teng ati kula. Napa hikmah niku sing diarani hikmah niku ilmu hikmah kula kali panjenengan di dalam hati itu diberi ditandur perasaan semakin takut kepada Allah, semakin cinta kepada Rasulullah. Itu namanya ilmu hikmah. Dudu ilmu hikmah niku engko luwih soleh 40 dina iso nerawang wong. Mboten ngoten. Wah, engko luwih nglakoni iki engko luwih 40 dina apa jenenge mara oleh duit akeh mboten ngoten. Dadi sing dimaksud hikmah gini ku di dalam hati itu ada perasaan takut kepada Allah. Lek kula kali panjenengan sedaya ndek jerone ati niki selalu ada perasaan takut wedi nyang Gusti Allah. Lek wedi nyang Gusti Allah niku duduk tambah ngedo kaya wedi nyang macan ngoten mboten. Dadi lek wedi nyang Gusti Allah niku wedi nyang larangane. Dadi kate ngedoi napa namine kate nglakoni maksiat wedi. Jadi dimanapun ndek pundi enggen kula kali panjenengan niki atine selalu mempunyai keyakinan bahwa saya ini selalu dilihat Allah. Dimanapun Anda berada niku lek kula kali panjenengan ibadah itu kula kali panjenengan merasa diawasi Gusti Allah. Itulah ya nabiul hikmah. Lewis ngoten mangke berkembangin napa? Berkembangi kula kali panjenengan iman kula, keyakinan kula kali panjenengan tambah. Lek wis imane tambah, lek wis imane mlebu nyang jerone ati niku prosesi insoroha qalbuhu. Dadi ati niku jembar. Sing jembar ku pikirane lek atine tetep sak moten ngoten niku, ya. Dadi ati niku diparingi jembar. Dadi lek ngadepi apa-apa tek ana ngene gampang ati niku balik nyang Gusti Allah niku para rawuh terus napa sing didhawuhaken Kanjeng Nabi sing dimaksud hikmah nggih niku ati kula kali panjenengan semakin yakin kepada Allah, semakin yakin kepada sabda-sabdanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pun sakniki kula wangsuli malih bab wong hubungan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados hubungan kali Kanjeng Nabi niku sebagian daripada untuk napa nguwatno keyakinan, nguwatno keimanan. Mulane sintene tiyang kula wangsuli malih. Sintene tiyang niku duwe iktikat famani taqoda anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la naf'a bihi ba'dal mauti bal huwa ka hadin nas fa huwal dhallu mudillu. Niki wonten tafsir sawi barang siapa beriktikat. Dadi iktikat niku duweni keyakinan bahwa Kanjeng Nabi tiada manfaat sesudah wafatnya. Dadi lek ana wong niku duwe iktikat Kanjeng Nabi lek sak marine sedo itu ndak ada manfaatnya dan tidak bisa mensyafaati. Lek wong kok duwe iktikad kaya ngoten bahwa beliau dianggap seperti seorang manusia biasa, maka orang yang seperti itu adalah sesat. Iktikad sing kaya ngoten niku sesat dan menyesatkan. Contohnya ngeten, kata mboten wis mari yang penting kita kembali kepada Al-Qur'an ngoten lho. Yang penting kita kembali kepada hadis. Tapi napa namine penggaweane maido wong, ngilokno wong. Terus matur ngoten enten mal yang penting kita kembali kepada hadis. Zaman Rasulullah itu ndak ada yang namanya maulid, mboten enten maulid lah. Wong nuwun sewu lek ningali keterangan kaya ngeten iki, pendapat sing kaya ngoten bener nyang Al-Qur'an, tapi pendapat yang seperti itu adalah pendapat sesat dan menyesatkan. Kanjeng Nabi pun dawuhaken. Jadi zaman akhir niku akeh tiang apal Al-Qur'an tapi namung ndek gorokane tok. Nuwun sewu sing mejahi Sayyidina Ali ngoten lho jenenge Abu Lu'lu
niku tiang apal Al-Qur'an bengi tahajud, ben bengi tahajud, apal Al-Qur'an. Menganggap napa namine Sayyidina Ali niku keluar dari aturane hukume Gusti Allah. Lah padahal Sayyidina Ali niku termasuk sahabat pilihan. Niku lho, terus dawuh Kanjeng Nabi, besok zaman akhir akeh wong apal Al-Qur'an tapi mung ana ndek goroane. Lah niki para ulah. Lha wis ngoten ya napa? Quran niku perlu. Ngoten lho. Mulane wong niku belajar Al-Qur'an belajare nyang sapa? Gurune sapa? Terus mantun ngoten jelas ta enggak? Ngoten lho. Lane terus napa namine dawuh Imam Malik ngeten. Sapane wong belajar fikih tok kok gak belajar tasawuf, wong iku fasik. Belajar fikih tok niku pinter maca kitab, tapi gak belajar tasawuf, gak belajar masalah ilmul qalbi, ilmu tasawuf niku ilmune ati. Niku wong niku fasik. Fasik niku penggaweane maido wong, maido ngenyek, lek ana wong salah dikomentari tapi gak dikandani. Kadang mboten. Lah sapane wong niku belajar tasawuf tok, kok gak belajar fikih. Terus Imam Malik belajarnya tasawuf tok, pinter. Dikon ngomong tasawuf pinter, iki penyakite ati ngene, iki penyakite ati. Iku dadi zendik. Zendik iku apa? Gampang remeno wong, gampang ngenyek wong. Justru kadang-kadang kiai dinyek. Waduh, iku penggawane gak ikhlas masih ngono iku. Loh, ikhlas gak ikhlas dudu urusanmu. Jadi wong belajar tasawuf tok, belajar bab masalah ati tok, kok gak belajar fikih iku dadine zendik. Terus Imam Malik sing kudu dipelajari napa? Jadi dua-duanya baik itu fikih utawa tasawuf harus dipelajari. Belajar itu kudu ngaji. Wong fikih tok gak belajar tasawuf itu fasik, penggaweane nyalano wong tapi gak ngekei solusi. Kok nyalano wong nggih, lek ana wong salah, apa maneh wong awam. Waduh, yo apa bener ta enggak iku wuduke iku bener ka enggak? Wah, lek ana wong khutbah mantun ngoten koyok salah langsung dikomentari. Padahal napa namine lek seorang alim, seorang ulama, orang yang berilmu apabila salah terus Habib Abdullah bin Alwi Haddad itu caranya apa? Dinyanyi omahe, dielingno, tidak dikomentari napa namine di muka umum. Ngoten lho. Karena akeh-akeh ciri-cirine niku wong niku lek cuman alim fikih niku komentar tok biasa. Dikongkon komentar pinter, ngoten lho. Nggih napa mboten? Tapi gak iso ngekeki solusi, ngoten lho. Tak kaya contoh malih kan enten sih. Biasae tiyang niku bener pinter ngaji, ngoten lho. Mungkin niku pinter ngaji, misalnya ana pengurus masjid niku pinter ngaji. Iku ngene. Glethek lek ana urunan gak gelem ngetokno. Ana napa mboten? Napa? Jeketek ngoten lho. Ya tapi gak mulai-mulai teko masjid ngoten niku. Gak mulai-mulai teko masjid, tapi iki ya apa? Iki ngene. Boh. Terus sing ngono ya apa? Ngoten. Gak ngekei solusi. Penggawane itulah nikilah perlu niku kula kali panjenengan niku ngaji belajar. Nggih mugi-mugi meskipun setitik belajar ilmu fikih, belajar ilmu tasawuf, mugi-mugi ana manfaate. Dadi fikih untuk kayak hubungan zahir yang Gusti Allah, tasawuf itu untuk hubungan batin yang kene Gusti Allah ngoten lho. Dadi dua-duanya itu perlu. Dadi lek fikih niku disebut syariat, lek tasawuf disebut hakikat. Karena napa? Wong bersyariat saja tapi tidak belajar tasawuf itu sapane wong syariat saja tapi gak tasawuf iku kosong. Kok mercon ngoten nggih, apik mercone tapi bosong. Ngoten bosong. Terus wong hakikat tok kok gak syariat iku napa namine batal. Kate gak batal ya apa? Sakniki niku enten aliran sing kebatinan. Niki hati-hati dikongkon bahas Al-Qur'an pinter. Mateng sampean. Kate gak mateng ya apa wong dalile ngeten. Ini ndek Quran. Quran niku ndawaken aqimis sholata li dzikri. Orang salat itu adalah supaya ingat kepada Allah.
dirikanlah salat, aqimis shalah lidzikri. Dirikanlah salat supaya ingat pada Allah. Lah ilmu kebatinan niku ilmu gatoloco. Dadi gak gelem yang syarat niku. Kalau sudah ingat, mengapa kita salat? Nah, niki zendik kaya ngoten niku. Karena napa? Kula kali jenengan lek rabi wis angen-angen tok, angen-angen tak batin. Iso duwe anak apa enggak? Napa? Lah kudu dikeloni barang sih. Niku ngoten lho. Cek paham jenengan ya. Tawa sakniki jenengan kepingin mangan, gak usah masak, gak usah mususi, gak usah nandur. Kira-kira merono ndek ngarepan dadi sego apa enggak? Wis angen-angenen tok ngoten lho. Nah, niku orang yang napa namine hanya cuman bertasawuf tapi tidak pakai fikih. Dadi batal ngoten lho. Wong tasawuf tok gak gawe napa namine fikih itu batilatun. Ya batal, kate gak batal ya apa? Ngoten lho. Kaya niku diangen-angen tok. Kula kali jenengan rabi, terus diangen-angen tok. Kira-kira iso duwe anak napa mboten? Niku contone, akeh. Ngono. Dadi lek ana wong ngoten niku jenengan gak usah bantahan. Ngoten. Oh, lek angen-angen ngono sampean rabi sampean yo gak lho justru contoh iku gak padha. Ngoten ae. Karena napa kula kali jenengan iki sampun dituntun kalian Kanjeng Nabi. Napa? Jadi Kanjeng Nabi niku sampun nyontokaken ya apa carane eling liwat sembahyang. Ngoten lho para rawuh. Jadi pun sapane wong mempunyai iktikad bahwa Kanjeng Nabi tidak bisa memberi manfaat setelah meninggal, orang yang seperti itu adalah dollul mudillu. Walhasil Kanjeng Nabi niku para rawuh sejatose mboten sedok. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam maqbulus syafaati indallah fid dunya wal akhirah. Wonten kitab Sawahidul Haq diterangaken. Wa yatasalu nabi ilahi ta'ala liyuballighu minhum fid dunyahum wa akhrahum. Faqad saraku fi hadzal makna a'lamul ulama. Dan sesungguhnya syafaat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pasti makbul. Diterima syafaatnya di sisi Allah baik di dunia. Di dunia nggih sakniki-niki, ngoten lho. Di dunia dan di akhirat. Dan orang-orang Islam sama tiang-tiang Islam sama berwasilah kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memohon kepada Allah taala agar Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenan menyampaikan hajat keinginan mereka di dunia dan di akhirat. Maka para ulama yang alim telah sepakat di dalam makna tersebut. Maksudnya kula kali panjenengan tawassul wasilah teng Kanjeng Nabi untuk minta kepada Allah itu lebih cepat dikabulkan. Dadi luwe cepet diijabah. Ngoten lho. Krana napa? Sing paling cedhek nyang Gusti Allah niku sinten? Lah Kanjeng Nabi. Malane contoh niku kathah, kaya wong kepingin yang bupati mawon niku gak kenal gak apa mara kepingin rono nyelong rono. Iso ta enggak? Sampean isone kate mara nyang bupati ndolek wong sing cedhek bupati. Niki contoh. Semanten ugi kula kali jenengan kepingin donga nyang Gusti Allah, kepingin hajat-hajate ndang diijabah. Iku kudu liwat napa wong sing paling dicintai sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampai ono amalan gini ku amalan solawat napa mawon, semua solawat itu ndak ada solawat itu lekatnya Kanjeng Nabi. Mulane semua amalan solawat itu solawat napa mawon kula wangsuli meskipun gak khusyuk iku diterima. Donga mawon nggih. Pertama doa niku ana carane kudu pertama niku muji nyang Gusti Allah. Tapi lek gak ana selawate niku ketutup. Jenengan donga. Morok bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, langsung ngoten. Kula nyuwun muga-muga utang ndang lunas suwe ngoten lho. Kuncine niku kudu bersolawat kepada Rasulullah. Niki wong donga mawon kudu
napa namine dibuka kalian sholawat baik awal utawa akhir. Lek enggak iso awal yo akhirnya ditutup sholawat. Itulah untuk pembuka doa ngoten lho. Dadi panjenengan cek paham, mulane kula kali panjenengan kudu syukur kula kali panjenengan dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tek tambah yakin oleh hubungan dumateng Kanjeng Nabi pun. Saniki enten malih tambah yakin lek kula kali panjenengan iki orang bersolawat ini tidak ragu-ragu. Mulane kula kali panjenengan sumpek sing akeh maca sholawat. Ngoten lho. Napa malih sakniki niki untuk mengatasi penyakit sing jenenge corona kula kali panjenengan wis ayo sing akeh maca sholawat. Qala sallallahu alaihi wasallam zikrul anbiya minal ibadah wa zikrus solihin kafaratun wa zikrul mauti shadaqatun wa zikrul qabri yuqarribukum minal jannah. Niki hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawaken eling ingat menyebut Nabi termasuk ibadah. Kula kali panjenengan sholawatan lho wis dadi ibadah. Ingat para solihin adalah bayar kafarat. Jadi kula kali panjenengan eling yang para aulia, para wali, manakib ngoten niku. Niku termasuk kafarat. Kafarat niku napa? Dadi termasuk nglebur dosa. Ing eling mati kula kali panjenengan lek gak sedekah. Gak iso kate sedekah dhuwit gak iso. Iling konyang mati. Niku dadi sedekah ngoten niku. Terus kula kali panjenengan eling teng kubur mboten dugi teng kuburan. Eling kan nang jerone ati ya. Eling nang jerone ati. Ya Allah, wong iki bakal dikubur kaya ngono lho. Niku ndadekno nyedhekaken kula kali panjenengan teng swarga. Dadi kula kali panjenengan gak repot. Saiki kok duwe dhuwit, gak duwe dhuwit kok kepengin sedekah. Ya eling mati. Wah kecek enake ngoten lho. Tapi nggih ngoten jenengan eling mati tok tapi eling ngetok. Napa namine mboten enten reaksine. Artine wong lek eling mati itu ya reaksi. Biasae wong iku sembayang iku sembrono, malah gak sembrono. Lek eling ngetok terus mari ono gak ono perubahan jenenge ghurur. Ghurur itu tipuan. Hati-hati eling ngetok sakniki. Wah jar Gusine kok eling tok wis sedekah lah. Ngoten lho. Jadi niku biasae niku napa namine khelae dasare wong sing dit-medit niku ngoten. Niki maksude ngoten lho, agama niku enak. Lek panjenengan kate sedekah kok gak duwe dhuwit, niku eling mati dadi sedekah akeh ngoten lho. Jenengan gak duwe apa-apa, mantun-mantun gak iso apa-apa onoke tenaga. Tapi mantun ngoten bantu nyang tanggane ana wong saya niku sedekah. Lek saiki kerukunan katene nanggap orkes pas mantun ngoten napa namine ya apa bantu ngusung-ngusung pentase. Wallahu a'lam bisawab. Niku sedekah tapi sedekah nyang setan niku. Nggih sedekah padha sedekahe nggih ya. Tetep sedekah. Tapi nyang apa? Nyang setan ngoten lho. Cek paham nggih, cek paham. Nggih mboten napa namine mboten kok kasar mboten. Dadi ana bedane lek sakniki mara diantem kabeh wis gak apa-apa. Saiki napa namine ayo iku lho rame-rame apa? Bantu iku ngusung-ngusung pentas digawe apa? Nah, lek pengajian niku otomatis masalah keapian. Terus matur ngoten lek pentas iku digawe maksiat ya tetep mboten oleh ganjaran. Ya tetep sedekah padha mawon, tapi jalure dhewe. Ngoten lho, jalure dhewe tetep sedekah, sedekahe sedekah mlayu nyang. Paham nggih? Ngoten lho, cek ngoten. Jadi cek enak bedakaken. Misale sakniki ana tarian urunan, ngoten ana tarian. Ya apa iki urunan apa? Kadang-kadang niku tarian pengajian niku gak patek akeh, tapi lek nekakno napa namine orkes utawa nekakno karaoke niku nuwun sewu. Nggih napa mboten? Yes aku wis samene wis. Wah, ngoten lho. Bener iku, bener mboten salah, tapi miturut nafsune bener ngoten lho, nggih ya. Cek mboten bener tak benerno, tapi sing bener miturut nafsune. Ngoten lho. Urusan ganjaran ya wallahu alam
shawab. Pun kula wangsuli malih, monggo kula kali panjenengan berlatih untuk selalu menguatkan hubungan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane napa namine saderenge niku kula sampun ngaturaken dhateng panjenengan sedaya bilih tiyang selalu napa namine membangun menanam hubungan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik di dunia lebih-lebih di akhirat tidak akan kecewa. Mboten bakal kecewa. Untuk carane bagi wong awam kula kali panjenengan untuk melatih hubungan kalian Kanjeng Nabi itu ada dua jalan. Pertama kula kali panjenengan iku sing akeh maca sholawat. Terus lewis akeh sholawat ditingkatkan lagi untuk membayangkan bagaimana napa namine perjuangane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula kali panjenengan iki cek selalu ono ikatan dateng Kanjeng Nabi. Dadi niku para rawuh sebagian tata cara untuk hubungan yang Kanjeng Nabi. Kaya ngoten niku kudu dilatih. Paham nggih? Nah, mugi-mugi napa ingkang kula aturaken sing boten paham, sing setengah ngantuk mugi-mugi ken wangsul dikari paham ngoten mawon wis. Boten napa-napa. Krana sing ngekeki paham itu Gusti Allah lan mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya saged diparingi nglaksanakaken rutinan sing kaya ngeten tahun-tahun ngajeng mugi-mugi diparingi panjang umur fi taalillah, diparingi istiqomah, sehat wal afiat, ugi putra-putri kula kali panjenengan sedaya mugi-mugi dadosaken ingkang putra-putri ingkang sholihah, saleh lan sholihah lan mugi-mugi ingkang sakit mugi diparingi enggal saras, ingkang kelebet utang mugi-mugi kalian Gusti Allah ingkang dipun paringi dalan keluar, ingkang rezekine seret mugi-mugi rezekine dilancaraken sehingga kula kali panjenengan sedaya menika selalu saged diparingi istiqomah angsalik ibadah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dengan harapan kula kali panjenengan angsal ridhanipun Gusti Allah. Kedik malih para rawuh cek panjenengan boten salah paham, maksud kula bareng-bareng sholawatan, bareng-bareng mujahadah, boten kok panjenengan niku tak jak wiritan tok boten. Keranten tiyang niku ngeten. Wong niku nggih menawi duwe angen-angen aku kepingin ibadah tok, tapi aku saiki iki penggaweane ngene. Lek saumpama aku ngene kan enak. Kaya ngoten niku mboten angsal. Keranten napa? Wong iku lek wis ambek Gusti Allah didadekno wong tani, wis usahae ngono, kok kepingin pindah, alasane ibadahe cek tenang, cek iso eling yang Gusti Allah, niku termasuk nafsu sing tersembunyi. Krana napa? Walhasil kula kali jenengan eling yang Gusti Allah niku gak dikongkon wiritan tok mboten, ngoten lho. Mboten dikongkon wiritan tok, masih jenengan teng sawah, nyambut gawe, ngarit. Kula kali panjenengan napa mawon aktivitas napa mawon sing penting kula kali panjenengan niate niat bener. Lek ana wong kok kepingin pindah, kok umpama aku iki kerjaane ngene, enak. Lah sing gawe enak iku Gusti Allah. Dadi mboten ngoten. Tetep panjenengan sing dagang ya tetep dagang, sing tani ya tetep tani, ngoten lho. Sing ngalor ngidul gedabrus nggih gedabrus. Artine napa? Lah makelar kan gedabrus ngalor ngidul. Nggih napa mboten? Terus seno tapi aja gedabrus ngoten lho. Dikam-kam lah kan makelar niku ngalor ngidul kan anu nggih. Bodho au tok nggih. Nggih sing penting muga-muga barokah. Nyuwun sedan kesan kawan kula nyuwun ageng pangapunten. Billahi taufiq hidayah min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.